iya. Ning donya ki aja tresna mergo wujud. Bener. Yen kowe kabeh tresnani ning donya ki mergo wujud, piye carane tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud yen kowe tresnani samubarang ki mergo wujud? Sik saiki genti kowe tak takoki. Pripun? Kowe tegese Lek tekok sing angel pisan, iman-iman utek kulek mikir, Mas. Oke, iya siap. Dur adu kecerdasan Oke. aku wani. Bingung. Anu, kowe lek aku budal sik, kowe karo sapa? Wis ya kowe. Sik tak logika aja ngalih. Kluthuk aja ngalih rene sik. Mau jare ngejak debat. Nyawut Mas Ayu, nyawut. Aku wis kalah. Las, gua tos dasmu lho malah. Anak bojo kuwi kok tresnani. Tresnani. Kira-kira luwih tresno ning keluarga apa ning pangeran? Pangeran Mas Gusti Allah. Yen kowe diceluk karo keluarga wae mara, yen diceluk pangeran kira-kira piye? Sik Mas Ayu sik Mas Mano. Aku juli sik akeh Mas, akeh. Sisa akeh. Utangku beri sik akeh iki. Aku. Lho tegese kowe ora tresno karo pangeran. Mas Ayu tresno. Ora bekti karo Tresno. Malah ngeden iki. Ora kok mbelani adikmu ora. Aku nek nyapa? Nadyan kaya ngopo lan kepiye awake dhewe lak mati Iya, kapan iya. ora ngerti. Iya, Ning iya, Mas. paling ora mempersiapkan Iya, yen wis, dipiji sewanci-wanci. Iya, iya. Awake dhewe wis siaga lahir batine. Rapot. Kuwi rahasia ilahi. Nggih, Mbah sing mangkat sampean dhisik apa aku sing keri apa aku keri sampean sing dhisik aku ya ora ngerti. Anu sik to, kok aku dhisik to Mas Ayu. Bolongane madhep ngisor, jajal nek ning dhuwur. Jajali. Ya. Lambe ya apik, miringe iso lurus. Jajal nek ngadeg ngene. Kowe ya bersyukur. Ngapa? Iki dekek ning isor. Jajal iki dekek ning Bandung. Wah lucu kowe. Elek ta iki. Alhamdulillah. Sugeng dalu. Assalamualaikum Mas Gelidik. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih, Mas? Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah. Nggih. La haula wala quwata illa billah. Sedaya nampi berkah barokah Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Ya ampun, mugi-mugi sawab saking Mekah Madinah panjenengan tansah lumeber dumateng sedaya warga masyarakat mbringin ngunut sedayanipun den. Amin ya rabbal alamin. Saya kula kalian Mas gandul sawab panjenengan muga-muga benjang saged ketularan minggah kaji tindak Madinah. Ya aja mung donga, aja mung Nggih, nggih. nyuwun daftar bintang Sampun makan. den, sampun. Reguler apa khusus? Reguler insyaallah tahun 2034. Bidal nggih. Nggih. Alhamdulillah. Mawi Mas kula duka wong dhewe-dhewe urusane kok. Loh, wong dagel bareng nyambut gawe bareng mbok daftar kaji nggih bareng. Mboten saged kula napa-napa ra iso dhewe dadi siji Mas. Kula dhewe-dhewe. Sebabnya napa? Sebabnya kula kali niki nyambut gawe profesionalnya nek hubungan kehidupan keseharian itu sendiri-sendiri. Sik yen jenengan iki lah adike ta pernah. Nggih. Sampeyan bae wis daftar insyaallah 2034. Bidal. Nggih. Kudune kakange luwih dhisik. Sampun. Pun daftar nggih? Sampun Mas. Alhamdulillah. Daftar apa Mas? Daftar haji. Alhamdulillah. Insyaallah jadwal kula 2057 Mas. Loh. Kok suwi men to? Ayo ndang dicepetke. Nek perlu reguler njurku Lah ya reguler. meneng ki to Mas. Saged mangke ditukar. Nah, Wonten ditukar ngono. Haji Nggih. khusus sing plus ngoten niku. Ya, Sedaya Mas. karo 7 tahun pun budal. Nggih Mas, insyaallah niku pun alhamdulillah niki pun nyelengi. Amin amin amin. Iki alhamdulillah pun oleh 1.500.000. Alhamdulillah. 1.500.000. Yes. Aku lak ya suwi banget to kuwi. Mbok ya dicontoh apa wae niat lan kajate, kuwi niat saka kolbiahe ngono lho. Ya ya wis. Dadi apa wae kuwi ndelok ridho lan hidayahe.
Nggih. Iki ora ngerti kok bengi niki lak syukuran to, Mas. Alhamdulillah. Dalu menika aku gumun kok. Pripun? Kula niku ting Tulungagung ini menjadi rekor muri saya nyambut gawe Mas Cahyo. Amin. Kok saged Biasane niku lak bersih desa, mantenan, Nggih, sunatan. sunatan, Nah. dalangin biasanya Mas Eko, Nggih, nggih, Pak Winto, Nggih. Masud Gondrong. Betul. Ini suatu Kebanggaan. momentum yang luar biasa. Saged nimbali Mas Cahyo pun tadi, nimbali kula kalih kritik lan Sik wonten tambahi. Niken Salindri. Ana Yukesi. Ono Yukesi mung dalam rangka meresmikan jual beli ayam potong Aninda Blorer menika mudah-mudahan Aninda Blorer Contongmu jembok terus ki. Contongmu ki iso bablas kok. sing kanggo kersa iki kae lho kono kuwi lho. duduk kuwi to? Itu lormu kuwi lho. Oh gitu. Kuwi. Wong kowe iki mam ning kono kok iso dadak ora ngerti. Lah ki madhep rono tak kira syukurane jual beli ayam potong nek. Lah iki lho, mula duwe mripati kanggo panyawang sing apik ki. Nggih, Pak. Nyawang sing kanthi permati. Menika Pak sapa ya? Pak Yudi. Loh, kok Pak Yudi sapa? Pak sapa? Pak Andri yo Pak Yudi. Komplite Pak Andri Yudianto. Nah, Pak Andre Yudianto menika alhamdulillah beliaunya menika sampun sukses gelar ringgit ing dalu menika dalam rangka nggih menika bangun nikah, Mas. Alhamdulillah. Ora gemen-gemen beliaunya itu profesinya jual beli mobil bekas. Lah kuwi kudu di Ini alhamdulillah pun kula tiru Mas saya. nang ngono. Saya juga di rumah tuh juga jual beli mobil, Mas. Oh, oh. Cocok duwe sampingan kejaba. Nggih. Apik kuwi J, Mas. sampean. Saya tuh juga jual beli mobil, tadi jual mobil, beli beras. Ini yang selalu saya tanamkan. Jual mobil, beli beras iki jenenge adol-adol. Ora usaha, kuwi jane maju. Rupanya rada apa-apa. Bengi niki lah acarane tasakuran. Tasakuran, Pak. Bangun Betul lho? nikah. Bangun nikah. Muga-muga tembunge tasakuran insyaallah tetep disekseni untuk ridho hidayah saka Gusti Pangeran. Insyaallah rezekine sak paran-paran tetep nyambung seduluran. Muga-muga yen bangun nikahan iso ketemu kabagyan kamulyan saha katentreman. Amin. Sik ora lali mujudke pahargyan gelar wayangan, gelar gamelan, sik nimbali dagelan. Engko yen mulih terus bayaran. Perkara bayaran pikir karise. Sementing an. Ngono lho. Sementing an. Dadi kula lak nderek Nggih, Pak. temen, Mas. Nggih. Loh, Seneng. jajali Pak Andre kaya ngoten niku biayane grapyake kaya ngoten. Ndi wae? Di. Kok ngono? Ayo kudu tanggung jawab lho, wis dilunasi ket pengenane lho. Pak Andre niku biayane grapyak semanak, Mas. Bener. Blobo. Sosialnya luar biasa. Lah ya pertanyaannya piyayine sing endi? Wonge sik repot wirawiri. Lah, alah. Rai gundul. Tamune akeh ra mok, Mas. Roh ora? Lah, piyayine repot. Roh ora? Mboten. Pak Andri roh ora? Mboten. Ning mburi. Lah yo ngono lho. ngono, sing arep nudoi. Suwanten lho. Pancenipun nek kula mboten ngertos biasanipun Mas kula ingkang ngertos. kuwi luwih Dadi nek permati ning lho. ngarep Nah. ora ngerti kudune ning Iya, Neng mburi aja cemongol-congol ngono. Weh, aku ora ngerti kok, Mas. Lho, ora roh kok ning ngarep kowe. Lho. Lah kudune. Mburi. Oh, Dik lah, yo mburi ngono. dik, ora ngerti Iya, neng iya. mburi, ndak Ngerti nyrimpoti. aja nyrimpeti nek ora roh ya pancen kudu ngerti. Sik, Mas. Lah sampean kok mubeng ning buriku ya. Aku yo ora ngerti ya. Halah. Padha ae dadak mbleset kowe. Sing baku Nggih, yang Pak. saged dipun tulat dipun contoh, Nggih. jangan melihat Pak Yudi sakniki. Betul. Nek kados pundi berpuluh-puluh tahun anggenipun berjuang wonten ing Malaysia, dodolan tahu, dodolan tempe, Pak Andri. akhire iso sukses, Niki. nggih syukuran nyenengke piyai kata. Pak Andri mbiyen teng Malaysia menika ya dodol tempe, dodol tahu, Nah. karo ngopeni upin-ipin menika. Waduh. Kowe tak tunjuk. Wong nyambut gawe kok omongane ting clemot ki lho. Ah, iya, Loh, toh. paling tidak ki Pak Pak Andri ora sombong ya ora pamer saiki mergo wis sugih. Leres. Ning ora rumangsa sugih, ning eling nalika mbiyen prosese iso sugih. Ora rumangsa duwe, ning eling karo wong sing ora duwe. Ora rumangsa kondang mergo piyayine mbiyen ya eling-eling. Sebelum dikenal, beliaunya juga berangkat dari bawah. Dari nol. Nggih, Mas. Ki lho. Dadi Pak Andre ki perlu dicontoh. Kaya sampean ki dalam membina rumah tangga dididik, diarahkan, bojomu dilungguhke. Apa bojoku lempoh kowe tak linggone. Wah, bojoku iso linggo dhewe tak linggone gendeng aja lho iki. Ngene lho maksude, sampeyan iki lak Lah bojoku iso linggo dhewe lho Pak Cahyo.
Kok tak linggone apa pas aku bojoku stroke ya kamu. Kayak Mas Andre, Bapak Andre sama Ibu, kebahagiaan selalu dibagi dengan keluarga besar. Loro. Bojomu ki nek perlu ditokke tur diseneng-seneng. Lu pas aku bojoku iki marmut piye kok ditokne. Yo kan bendina metu dhewe kok dadak. Ngene lho Mas, tegese iki jenengan lak dadi kepala rumah tangga. Itu. Jenengan Iya, Pak. kagungan garwa. Iya. Ora iso apa-apa, ora iso mendidik putra tanpa ada seorang istri. Betul. Mula bojo wadon sing apik kudu sampeyan hormati ngono. Loh, menurut kamu gendera piye dihormati ya? Bojo dihormati kok gendera. Maksudnya Pak Andre selalu memuliakan istrinya, Lah alah. selalu membahagiakan Loh, alah. istrinya. Lek perkara mulyane perkara membahagiakan ngono lho, Pak. Terus Bojone Pak Andre karo bojoku pedhot, Mas. Lho. Aku lek mulyane bojoku ora luweh-luweh lho, Bos. Masya Allah. Nyambut gawe kula imben bengi, yo mek tanggo mulyane bojoku. Karena saya mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Waduh. Bahagiakan istrimu, keluargamu akan hidupmu akan bahagia. Nah, lho kene mboten, Bos. Leres. Berarti kula niku lek membahagiakan bojoku, los. Wah, iya. Loh, bojomu lho. Saestu lho, Pak. Tenan no. Pak Eko, anu Pak Sayo. Eko Kuntadi. Ayo. Pak Sayo. Weh, iki. Aku yang arek itu. Saiki nek nyambut gawe kok aja dadi tunggu brok no nyambut to. Ngeten lho Pak Sayo. Nah, Pripun? Ayo. iki nek asli kowe iki lambe iki nek sadurunge ngomong. Setawi marai Kowe kulit. pikirane ditata sik. Kowe kenyeh nyambut jare iki. Nutur ya aku. Lho ora kok nuturi. Mas Sayo, Apa? bojo niku selalu saya bahagiakan. Nun sewu, lek trimo kelasé Pak Andre lho. Nggih. Tak delok mau garwane ya. Nggih. Emas-masan paling mek sing digawe mek 4 3. Leres. Bojo kula niku saya bahagiakan kula tukokne emas. Niki konggone ngriki sampai bek kolengen, Pak. Sangka tresnamu ning bojo. Kiwa tengen bek, Pak. Ya bek wong tangane bojone iki lek endek ngene to. Rumah kamu mentok kowe. Cangkemmu. Apa nek bojoku tangan ndek ngene. Rumah kamu bebek itu. Oh no. Sumpeng niku entek bek kuping niku entek bolongane, Pak. Masya Allah. Masa. Loh, saestu, Mas. Loh, karena saya punya moto bahwasanya saya bahagiakan istri saya. Iya. Kalung. Loh, kalung niku kula niku lho. Bojo kula kalung niku kula tukokne sing 3 kilo, Pak. Ku yo Mas kuwi. Nggo emas lho, Pak. Masya Allah. Lho nyambut gawe kula nggo bojo kula lho, Pak Cahyo. Binggel. Binggel ngetek bek ngetek kolakang, Pak. Melaku sampai ngeten bojo kula niku. Saking beke emas niku. Piye? Loh, kok piye napa to? Ya bek ngetek kok iki. Kuwi ora umum kaya ngono kuwi. Loh, saking tresno kula, ali-ali ngantek kentekan driji, Pak. Sikil niku 10 ya bek, tangan 10 ya bek. ali-ali tok. Ali-ali tok. Kowe ora ngerti to? Napa? Nuwun sewu. Sing jenenge tresnani bojo wedok ki oleh, kuwi apik. Lho, lah nggih. Kuwi mulia. Mulia, Pak. Ning carane sampean kleru. Lah napa kok kleru? Nun sewu jamane saiki wis beda. Pripun? Zaman saiki iki akeh kejahatan. Sampean mameri wujude gelang ali-ali gondel kalung Nggih. nganti 3 kilo. Mongko bojo sampean tinggal tanggapan rene. Lek ngomah engko nganti kebobol maling, rampok, jambret, njur piye lelakone bojo? Akhire kula dol kabeh niku. Akhire niku gelang kula dol, binggel kula dol, suweng kula dol Pak Lah, Cahyo. terus nek pengen Mergo kula eling dawuh jenengan, kejahatan itu terjadi bukan karena niatnya, tapi karena penyebabnya. Dan kesempatannya. Kesempatannya. Akhire gelang kula cepot kula dol, suweng kula dol, ben ora dijambret. Akhire kula tukokne mas-masan, mboten dekek kula kuping kalung utawa teng gelang teng sikil, Pak. Antam. Mboten. Lah apa? Kula tukokne untu Mas. Yo ora lumrah. Lumrah no. Mergo kejahatan itu terjadi. Jenengan tahu tuman teng ngene berita kriminal enten rampok ngowok-ngowok cangkem kan aman ra ya? Ora enek. Ora enek, Pak. Aman. Dadi Lho bojomu berarti ya sumeh no. Tuh sumeh no Mas Ayo. Sik to. Nek ning tangan gelang pamer pena, kalung klambenan dasaran ketok, suweng mloho. Lah nek untu terus mbok citak dadi emas ki piye? Pamer yo. Nggih. Dadi anggere tanggo kula liwat ngono tekok mesti. Arep nang ndi yu? Ngene. Meringis terus bojoku. Pamer nek untune Mas ngantek untune sing ngriki kula kan nyepot kon kula merotol kabeh tak ganti Mas, Pak. Nganti kaya ngono kuwi. Saestu. Tresno kula kalih bojo kula, Pak. Tresnomu berlebihan. Loh. Tresno ki kaya Mas Cahyo Alah. karo garwane Mbak Kesi. Alah. Seia sekata senasib serumpun sepenanggungan. Dalang kondang laris ngantek bojone ra gawe kalung lak ngisi-ngisine iki. Iki berarti kurang cinta jenengan, Pak. Kok ki cara dadi lho, ki cara dadi bojoku ya, Mas. Karena prinsipnya ki sak madya. Alah, iki ora sak madya, mergo sentek dienggo munggah haji dek iki. Lah wong ki duwe turah kok. Alah,
turah lah budale, tapi lek sangune lak ya ora enek. Ya ora? Lho ki lek terus lho. Delokan lho. Kalung kabeh lho. Apa tatu mon? Bojone dalang ora gawe kalung lho. Ki disoting. Seto, sampean ora ngerti. Lho iki Sing jenenge wong wadon keindahannya bukan terletak karena pada mas- busana, pada mas-masan, namun di dalam hati yang mulia. Kuwi omongane wong lanang. Ning keindahane wong wedok lek jarene wong wedok ki mas-masan Mas Cahyo. Ayo. Lah gini kowe dijaluki Mas kok meneng ae. Lho ya menang loh, karena ada pepatah diam adalah emas. Loh. Bojoku yang ngerjain aku, Mas tukokno Mas. Aku mesti Oh, dia adalah diam adalah emas. Lho ki non sewu lho. Iya. Iki cara mbiyen dadi bojoku, tak tukokne mas-masan, Mas. Loh, kok sik to? Bu Kesi iki nadyan orang ngagem mas-masan, ning rasane ikhlas lahir batin kebak rasa syukur. Ya ngono to Bu Kesi? Cocok. Matur. Jajal. Nggih seksi. Loh. Sampeyan lek ora gelo to ora nganggo mas-masan ra tak paringi wujude sandangan. Jajal sampean jawab, jujur. Nganti ra jujur, Ikhlas to? Jujur, nggih ikhlas kula. Kalah kepepet. Rungokno kupingmu. Kepepet. Kok kepepet piye to? Lah kok pentelingi yo. Kowe ora ngerti tujuane sik rungokke dhisik. Wis to. Kudu enek mas-masan. Pripun Mas? Wong wedok ki saiki mas-masan, skincare ki penting Mas Cahyo. Iya, iya no. paling tidak pangapunten Mas. Pripun? Kaya dalu niki Pak Andri sama garwanya. Ini membangun sebuah pernikahan itu apa? Mengingat bahwa jejak rekosane rumiyin. Nggih. Mula wong ki nek timba mulya ya kudu eling rekosane. Mula Mbak Kesi sama Mas Cahyo itu karena dulu soro bareng, urip bareng, penak ya bareng. Justru mbiyen soro saiki penak kudu dipenakne, Mas. Loh, Rumah tangga yang tentrem, kuwi bukan karena rumah tangga yang tidak ada masalah. terus Tapi rumah tangga sing tentrem itu rumah tangga sing dua-duanya selalu ada masalah, selalu mempertimbangkan musyawarah untuk menyelesaikan masalah. loh. Lah kene bojomu bendina Loh. nuntut kowe terus. Bojoku selalu tak beri surprise. Loh. Kejutan, Pak. Loh, Pamane piye? ndek iki tak kejutan mah mlebu rumah sakit. Lah masalahe apa? Pas turu to, roke tak leboni mercon kaget, lah kok mlebu rumah sakit iki. Kowe yo ngapur yo kebledosan nak kemritik to kuwi. Digundulmu yo. Pangsane iki lho. Dadi tembunge syukur, Mas. Nggih, leres. Ngerti syukur mboten sampean? Syukur ki barbershop. Lho. Kok barbershop pripun to? Syukur. Kayak cukur. Wah, kupenge amandel kok bocah iki. Syukur lek gatel kae lho. Ukur. Ukur. Bar munggah haji malah kopol nek susu iki. Kowe ra sembrono lho. Iki kepiye-kepiye saiki titelnya wis beda lho. Apa? Haji Ki Cahyo Kuntadi, Bu Hajah Sukesi. Apa lek haji ki wis bangga kowe. Loh. Lah tapi kan karo mayape. Ki ngomong lho, urung mesti lek haji ki bangga aja mesti. Lah kepiye kuwi? Pero pati ra. Nyapa? Haji ke Hmm. nyatane yo entek piro santrine. Ora kuwi Terus paling ora ya ada kebanggaan, ada Nah. rasa syukur, jangkepi rukun Islam kabeh wis ditindakake bar iki kali golek sangu. Lah, Nah, kuwi lho. ngono kuwi. Lah. Berarti kan Berarti bengi iki golek sangu sampean. Loh, sangu tegese selamat donya nganti akhir ngono lho. Berarti karek golek sangu berarti bengi niki tanggapan golek sangu. Lho, awake dhewe aja munafik. Nganti aku nuwun sewu sawengi lungguh ning kene iki lak ya nyandi parane golek sangu nggih nyukupi kebutuhane keluarga. Lah kuwi lho. Jenengan dhewe iki munggah haji. Haji, Pun tutuk, tutuk, pun nemu katentreman, sampun. nyedekne marang Gusti Allah. Heeh. Saniki kula teko. Pripun? Gusti Allah niku manggone teng pundi? Kowe kok ententane njur mojoke rono to, Mas? Ora Aku ora. urung tau ngaji bab kuwi aku. Mas. Saniki kula teko. Jenengan tresno karo Mbak Kesi mergo napa? Napa? Ya, ayu rupane ayu. Tresno omah mergo napa? Mergo endah, gedhong magrong-magrong. Tresno mobil mergo napa? Mewah, penak ditumpaki. Berarti menggaris bawahi bojo mergo ayu, omah mergo megah, mobil mergo apik. Saya bisa menggaris bawahi kabeh iki mergo wujud. Yen sampean ning donya tresno mergo wujud, piye carane tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud sampean? Piye tik ngono lek mun Ora tresnani Gusti Allah piye? Piye sampe teko aku? Ah, Tidak ada bantuan. piye? Golek slamet dhewe-dhewe ya, Mas. Awake dhewe kompak wong loro ki Oh. dijiro. Ora, aku sing diutang iki kok jiro piye. Aku sing diutang kok, Mas.
Ora wani tak aku jiro. Wong dek iki bayaran mintose tak gowo. Bangsa. Lah gitu. Bener Loh, sampean. nggih Mas. Sing bener tresno Sik tegasno sik iki bahasamu tegasno. Lho iya. Iya. Ning donya ki aja tresno mergo wujud. Bener. Yen kowe kabeh tresnani ning donya ki mergo wujud. Iya. Piye carane tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud yen kowe tresnani samubarang ki mergo wujud. Sik saiki genti kowe tak takoki. Pripun? Kowe tegese Lek tekok sing angel pisan, iman-iman utek kulek mikir, Mas. Oke, iya siap. Gur adu kecerdasan Oke. aku wani. Sampean lak tetep bekti marang Gusti Allah. Lho, nggih, no. Nah, sampean karo bojo tresno mboten? Tresno. Lek diceluk bojomu moro. Budal, moro. Budal. Karo anakmu tresno apa? Tresno, Mas. Yen diceluk Budal moro. karo wong tuamu tresno? Tresno banget. Yen diceluk Budal moro. karo Gusti Allah tresno? Tresno, Mas. Yen diceluk Aja sik to, Mas. Kok kene ya Mas ya Mas ayo Iki lho aku seneng. Aku nek wis kegowo kene enteng. Ya ampun. Awal Mas ayo aja ngisik lho. Loh, itu bahasa. Lah gundulmu kuwi. Sampean wo tanglet iki to. Lah iya. Lah kan wis dijawab secara otentik. Lah iya wis bener. Lah saiki ditakoni Mas Cahyo kok bingung. Anu, engko lek aku budal sik, kowe karo sapa? Wis ya kowe. Sik tak logika aja ngalih. Kluthuk aja ngalih rene sik. Mau jare ngejak debat. Nyapa to Mas ayo nyapa to. Aku wis kalah. Las, botos dasmu lho malah. Aku wis kalah sak set ta mau. Lagi. Mergo aku ora ngerti dununge pangeran. Sak set gitu jane iki dalang apa badminton sama iki. Paribasane ngono. Iki. Aku kalah siji. Siji. Aku ganti takon. Nggih, Mas, nggih, Mas. Jenengan bekti kali Gusti Allah. Bekti Mas. Heeh. Nggih. Karo bojo tresno. Tresno Mas. Lek diceluk bojo. Moro Mas budal. Nah, Nggih. karo mara tuwa Tresno Mas. yen diceluk Ora budal moro aku mati kabeh sana Mas. kepruk karo wong tuamu. Lah lek wong tahu Si urip to? Urip. Lek diceluk Moro. mara karo anakmu tresno. Tresno. Nah, lek diceluk Moro Mas. Budal. para tuwa, wong tuwa, anak, bojo kuwi kok tresnane. Tresnane. Kira-kira luwih tresno ning keluarga apa ning pangeran? Pangeran Mas Gusti Allah. Yen kowe diceluk karo keluarga wae mara, yen diceluk pangeran kira-kira piye? Sik Mas susik to Mas Mano. Aku juli sik akeh Mas akeh. Susah akeh. Utangku beri sik akeh iki. Aku Lho tegese kowe ora tresno karo pangeran. Mas ayo Tresno. Ora bekti karo Tresno. Malah ngeden iki. Aku dulu kasih tanggane adikmu Mas Sumpah Masmu dadi Kowe iki mulut to. Wong kuwi mulutmu harimaumu. iya kenyek-kenyek. Jangan sampai kamu berbahasa dengan bicara yang gak jelas. Aku dipae pinter tenan mulai saka. Lah kene kudune ngono kuwi didelok piye to intisari dengan bahasa itu. Iya. Nek kowe wis diceluk karo sing gawe urip bener ngendikane Mas Cahyo. Emang kita ya- Siapno nggon pikiranmu, siapno nggon atimu, Iya. siapno nggon ragamu. Kita sing siap pun niki Mas, sing siap niki kita. Nun sewu, aku ora mbelani kritik ki ora. Duk. Ora kok mbelani adikmu ora. Aku lek nyapa? Nadyan kaya ngopo lan kepiye awake dhewe lak mati Iya, kapan iya. ora ngerti. Iya, Ning iya, Mas. paling ora mempersiapkan Iya, yen wis, dipiji sewanci-wanci. Iya, iya. Awake dhewe wis siaga Wis, lahir iya. batine. Kuwi rapot. Kuwi rahasia ilahi. Nggih, nggih. Mbah sing mangkat sampean dhisik apa aku sing keri apa aku keri sampean sing dhisik aku ya ora ngerti. Anu sik to, ket aku dhisik to Mas ayo. Saman karo aku ki nang ketoke dhisik iki. Oh, mergo abot pikirane iki. Ora, Pak. Nun pangapunten. Piye? Nek ngomongke bab-bakan nafas, niku teng kene dalil lak wonten. Wah iki. Kulo nafsi dail qatul maut, sing kedunungan napas kuwi bakal kajemput maut. Leres. Arep awake dhewe maju ngarep, mundur mburi, noleo ngiwa, ngoleo nengen. Nek wis kuwi ginaris, wong ora ngerti, Mas. Mula apike menungso kuwi wajibe mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Nah. Wong kuwi aja rumangsa bener yen duwe salah. Ning kowe rumangsa bener yen kowe ora salah. Dadi wong kudu duwe tatanan ngono kuwi. Mula kowe diwenehi mripat ora kok putih tok, ana irenge. Iki karena kelebihane sing gawe urip. Nggih. Jajal nek matamu putih kabeh. Poso nyawang. Wis nyangge mboten? Nggih. Anugerah. Nggo contoh mbok matamu dhewe. Lho mataku nyapa mataku ora melu-melu lho. Ini adalah anugerah. Yo tapi kata-kata matamu iki. Liane moto. Kuping umpamane. Umpama kowe iki bersyukur kuping ya diwenehi kiwa tengen. Jajal nek mlumpuk ning dhuwur ndas. Lha kok jeger pitik. Nah iya, irung ya apik bangir. Bolongane madhep ngisor, jajal nek ning dhuwur. Jajali. Ya. Lambe ya apik, miringe iso lurus. Jajal nek ngadeg ngene. Kuwi ya bersyukur. Ngapa? Iki dekek ning ngisor. Jajal iki dekek ning Bandung. Wah lucu kowe.
Elek ta iki. Priya sing mbok kakoki ndasmu. Mula yen babakan syukur kuwi nyuntuh karo Pak Yudi Nah kuwi. niki Entuk nikmat saka pengiran, anugerah saka Gusti, ora dinikmati secara pribadi ning dilembarke marang warga masyarakat disenengake kamisrana ya kuwi dana rasa panglipur budaya kang indah. Kulakne asmane Pak Andri bengi iki iso diarani syukuran entuk rejeki. Mula didongake kabeh slamet adoh bilahi. Insyaallah Gusti tansah maringi rejeki barokah. Insyaallah turah iso munggah kaji. Amin. Nimbali Mas Cahya Kuntadi sing lagi wae kundur saka tanah suci saiki titele Bapak Haji. Lho, garwane Bu Hajah Sukesi. Yo iki Mantune Mbah Wagimi. Wagiman. Wah, kok wagini kuwi. Sampeyan salahne lho, Mas. Isih dijangkepi Niken Salindri. Bocahe ya saiki wis saya gedhi, saya cantik sekali. Kene sing pojok kok ora mbok singgol kok lak lara ati. Mergo iki mbiyen tau tak pacari. Bocah kok kendel. Kula ben jangkep, Gus. Nggih. Ben jangkep. Lah kangge ngurmati Nggih. gandeng menika sowan wonten Tulungagung. Wonten karya besar saking swargi Mbah Bagio. Lah nggih. Mbah, Coba kaya apa nyuwun karo Mbak Uun Febriandari sing saka Madiun. Lah nggih. Baun tuh mboten iki. ini lho. Monggo jumeneng Mbak Uun Febriandari. Panas-panas mlaku orang gawa payung sranggale Surabaya ngungsi Madiun Jakarta. Niki satu kebanggaan. Mas Agar. Arep diomongke prihatin ya prihatin, diomongke kudu semangat ya semangat. Dengan infrastruktur pembangunan. Napa? Infrastruktur. Infrastruktur. Nah, pembangunan Tulungagung sudah mulai ada pembenahan. Melorawe Bapak Bupati, Bapak BLT, Bapak Haji Ahmad Barudin, insya Allah bisa meneruskan tongkat estafet dalam pembangunan kepemerintahan Kabupaten Tulungagung. Nggih. Ya Halo, ini Pak. tuh. Pak Barudin, Pak saya selalu Pak. Yoga. Ya. Dan saya terima kasih Pak Barudin. Setelah Bapak Barudin itu menjadi PLT, saya memohon kepada beliaunya, istri saya minta pekerjaan dan alhamdulillah sudah diberi pekerjaan oleh Pak Barudin. Masya Allah. Terima kasih, Di Pak. ACC Mas. Di ACC langsung. Jadi Nekone pegawai pemerintah Pak. menjadi Wakatibda Pak. Terima kasih Pak. Wah, wakil kepala gue. Wakil Kepala Penitipan Sepeda tenggene kata Pak menika. Mbok ngomong tukang parkir ngono ngapa to? Gridnya itu biar Gridnya beda paling ora gajine lah ya dhewe-dhewe kok iso. bayarane bojoku sak wulan nyambut kendhengi 75 juta. Wah. Lah wong kowe ndagel sewengi paling ya kurang lho kok dadak. Lah bojoku karo nyolong helm. Ngawur wae. lho. Mbak Uun iki. Telepon Mas. Keuangan kan jenengan kula. Dah. Masa ta? Saestu keuangan. Aku ki ya ora lho. Oh, alah, engko tak cipok mborok engko. Bosok ra Ana sing cemburu kok sampean nek karo. Gak. Tenan. makane. Wah. Mbak Uli iki kan. Jangan iki ora saya tua ning saya nom ngene Mbak Uli kan. Kuwi karena saiki kemajuan teknologi, bojomu ki nek wis tuwek, kae nggon kulite ke nek kowe duwe duit mbok dioprasekke tarik. Wis, tarik benang wis. Nah, Bojoku ndek iki tarik benang ki nun sewu. Secara umur itu kan nun sewu Pak Cahyo. Nggih. Begitu 5 tahun kan kulit keriput toh. Bojo kula gondeng Karangmenjangan teng Surabaya niku tarik benang, Pak. Dadi kulite niku keriput, niki dibeset, niki ditarik, Pak. Seret ngoten lho. oh jadi kulit wajah ditarik ke belakang. Tarik. Dadi kenceng Kenceng meleh. Nggih. 5 tahun kisut neh kula gondeng Surabaya neh, niki dibeset neh, tarik meleh, siset meleh. 5 tahun kendor meneh. Tarik meleh. 5 tahun Alhamdulillah kendor meneh. tarik meleh niku gelem dek wingi pun ping 7, Pak. Heeh. Kula tarik ngeten lho kok sakniki udele pindah teng mriki to. Wilane itu ora. Sing penting nggonmu aja mbok tarik. Bahaya. Ngene malah kaya piccolo. Ya Un ngaturake lagu rengu. Ha ya. Ngaten, Nggih, karyane Pak Balik oleh. Wongso Subagio, mugi swarga langgeng. Kalih glak-glak Pak niku jan. Nyang ndi to aku kon maju jlungup. Wis kene. Sindene saiki milenial kok, Mas. Piye? HP ra telat kok.
Sinden ki arepe nyinden HP, arep dandan HP, Iya. budal mlebu bis HP, Bener. mudhun kok bis HP, Lah iya. turu HP, arisan HP, ning pasar HP, ning jeding HP. Heeh. Gumunku mek siji lho. Apa? Angger nyinden live TikTok, live YouTube. Ngono ki nek adus mbok sekali-sekali live streaming ngono. Loh, bojoku wis kok. TikTok ah, lagi mandi guys. Lah kok sing delok mek mahondo tok. Lah iya. Cari-cari lho. Ya malah kena malah kena hukuman ning Nggih. TikTok. Mbak Un. Ya Mbak Un diaturake lajeng ya, Mbak. Lajeng Nggih, nggih. Bawa napa langsung? Langgam rengu. Langsung Oke, oke. kemawon. Bah, dan Mbak Un itu. Mangga. Sejak iketon rangu wonten apa niku dene sampun dangu dikokok ngoten sakniki njur benten napa pancen sampun bosen
Ugi anu Mas, kula ngaturake panuwun dumateng juru ladi. Nggih. Nuwun sewu menika ibu ingkang paring wujudipun unjukan. Keluarga besar Mboten saking sembarangan lho niku. Tegese piyai sing ngerti kali filsafat hidup. Kok saged? Sebabe napa kok kula diparingi toya? Sebab? Mergo filsafate wong urip niku ngibarate mung mampir ngombe. Lah ngono kuwi. Lho, wong Donya iki bukan tempat tinggal, namun tempat yang akan ditinggalkan. Rene tak dudai rene. Rene. Kudu dieling-eling. Pinterman sama. Dadi kabeh kuwi Apa ya? karek lumakune Yo. menungso dhewe-dhewe. Yo. Kowe arep kepengin penak uripmu, ayem uripmu, kowe kudu ngerti apa sing dadi niat lan karepmu. Ya, ya. Nek kowe ora pengin dijiwit aja Jiwit liyane. kuwi. Nek kowe ora kepengin dilarani. Aja nglarani liyane. Lah, mergo wong urip kuwi lak mung paribasan mampir. Hampir ngombe. Nah, ngono. Jadi, barang- Nah, lho nggih to Mas. Nggih, leres. Dijumbuhke. Ya, ya. Leres nggih. Wong kuwi kudu eling dene eling. Eling-eling. Nek dijiwit krasa lara. Aja jiwit aja liyane. liyane. Ora, ora, aku. Mergo awake dhewe kuwi tumumpang ana ing Ibu Pertiwi Tiwi-tiwi. kudu ngati-ngati. Ngati-ngati, ya, nggih. Sing diarani menungso. Melus-melus akeh dosa. Mergo wong urip mung mampir. Hampir ngombe. Ngono dadi dieling-eling itu Mas. Dadi karo ndagel ya enek filsafate. Betul, Mas, saya betul. Nah, wong kuwi tutwuri. Handayani. Jerbasuki. Mau biyo. Cek ketitik. Allah ketara. Mergo wong urip mung mampir. Ngombe. Nah, lak penak to Mas ngeten Leres iki ngoten lho. niku. Dadi kowe karo aku aja jotos jinotos. Jotos. Aja jejeg-jejegan. Jejeg-jejegan iku. Nek iso kuwi awake dhewe kudu saling melengkapi. Ya, ya. Mergo nek kowe lara, aku lara. Masa ya? Mergo awake dhewe paribasan mung mampir. Lempokan. Iki lho sik akeh iki lho iki diparingi iki lho. Cabat. Nah, Sehat lho, wi. Nggih, larutan penyegar cap bajul menika. badak iki lho. Badak iki lelek kowe kan kaya bajul kowe. Kok mesti nyalahke kancane. Ngono iki lho. Nggih. Men saya genep, saya Nggih. jangkep. Nah, Napa? jenengan tak setelke karo Loh. Niken Salim. Lho nek kula ki manut pimpinan Nah, to. nggih, ngoten Ngoten nggih. lho. Sing diantu-antu, sing dianti-anti karo piyai semene mbane. Lah, Ayo. bocah niki diaturi niki jan longgor to, Mas. Longgor pripun? Niki gedhe rumayahe. Ning bocah sakniki ale bocah riyen benten. Bentene. Nek rumiyin niku lak nun sewu proses dalam kedewasaannya itu suwe banget, Mas. Sakniki karena konsumsi makanan niku rena-rena. Dadi nutrisine bocah niku perkembangannya cepet. Nggih, leres. Kula jaman biyen akeh sing bocah kena stunting. Sakniki pun mboten enten. Mergo gisine wis terpenuhi. Terpenuhi, ngoten lho. Susu terpenuhi. Leres. Anake niki yo, wah, bahaya, Mas. Bahaya toh? Awake cilik. Kok iso anake dagelan laris Piye kondang? ta? Anake cilik kurang gizi. Kurang gizi gundulmu. Bendina mangan MBG yo kurang gizi iku lho. Kudune susu itu menunjang. Mantan tukang sapi dhewe bojoku. Loh, Anakku ngombe susu ora kalengan, langsung tak tukang sapi. loh, piye Jadi kuwi? begitu ngelakno langsung ngencot. Mbok kon cedhot dhewe. Aku nyedot dhewe lah iki kleru. Piye kuwi? Baru dincot ra metu susune. Oh, Bapak. ya pas entek. Tukang sapi lanang kok, Pak. Malah disulentak lek kuwi. Jamu